beberapa pertanyaan untuk saya tidak penting-penting amat sebenarnya untuk saya jawab karena tapi untuk mendasarinya saya bertanggung jawab untuk wis kadung rene ya tak jawab titik sak iso kunyun sewu ibu camat dan bapak-bapak yang di belakang. Aku ngene iki cek rodok ketok sing kono cek rodok ono perubahan ya. Pak Bupati, saya ini tidak dikenal di Indonesia. Presiden gak roh aku, menteri-menteri gak roh aku, dan konstelasi Indonesia ini tidak ngerti bahwa ono kelompok ngene iki. Roh agak presiden ono ngene iki. Jadi sudah 4.118 tempat yang saya datangi kayak gini, tapi aku gak njaluk di ngerteni karo pemerintah pusat gitu ya. Aku mek lapor nang Gusti Allah nek aku ki mek koyok semut nggawa setitik air marani Nabi Ibrahim sing diobong. Masih aku dinyek malaikat lapo kon kadek melok-melok memadamkan apinya yang bakar Ibrahim mongkon mek semut sing kok gawa mek setetes air. Lho aku gak kepengin memadamkan, aku mek kepengin dudunan nang Gusti Allah nek aku berpihak kepada kebenaran. Ngono lho nek. Ngono. Jadi Pak Bupati, saya tidak punya wewenang apapun, saya juga tidak pernah dipercaya oleh Republik Indonesia untuk menjadi apapun. Sehingga saya juga tidak punya tanggung jawab apapun. Aku rene iki mergo aku cinta karo arek-arek, gitu ya. Aku cinta karo rakyat dan ini cuman perjalanan kemanusiaan. Ini cuma mergo aku iki hambane Allah, gaweane Gusti Allah, aku gak tega nek arek-arek mendapat ditimpa penderitaan sedemikian rupa sehingga tak ewangi atine, tak ewangi pikirane mek ngono tok. Tapi aku duduk sing ngurusi Indonesia. Ya, meskipun aku kadang-kadang kepeksa menjawab ngene lho jane urusane, tapi aku duduk pengurusnya dan aku juga tidak kepengin jadi pengurus. Gitu ya. Aku ngene iki sak karepe Gusti Allah ya apa aku nganut. Ngono rek ya. Itu pertama. Jadi saya bukan orang yang punya tanggung jawab terhadap apapun saja yang terjadi di Republik Indonesia. Aku tanggung jawab Pak Bupati tahu ku anfusakum wa ahlikum naro, aku tanggung jawab aku dhewe karo anak bojoku. Selebihnya aku gak roh, tapi aku kepingin nambah sedekah dengan cara mencintai awakmu kabeh ndek ndiae tak parani asalkan kabupaten ke bawah. Kabupaten ke atas gak tak parani, soalnya sing ndukur iku gak iso diwarasno. Ku penyakitnya wis gak iso diwarasno. Dadi aku gak mendukur. Engko nek tak terusno aku punya analisa macam-macam. Aku duwe pendapat, aku duwe pandangan, duwe analisis, duwe persepsi, duwe kesimpulan dan seterusnya dan aku gak ngomong ndek nisor. Aku gak ngomong belas. Aku lah pokoknya yang penting awakmu ojo matek, awakmu ojo sedih, awakmu pokoknya Pak Bupati ini lho. Azizun alaihi ma'anitum harisun alaikum bil mukmina raufur rahim ku tok sing tak terang nang arek-arek. Dengan cara itu aku mek kepingin ono teori ngene. Ono bis liwat pujon kate guling nang jurang, terus mergo bise kate guling, Gusti Allah dengan percepatan yang sangat tinggi kondo nang Jibril bisa iku aja sampai rutuh sebab ndek jerone bis iku ana wong tuwek situk ndek mburi iku sing wiritan kanggo aku dan atine bener-bener ikhlas nang aku. Mulane dengan adanya orang tua yang wiritan iki sak bis diselametno karo malaikat Jibril. Nah, aku mek kepingin keliling ngene iki memperbanyak wong-wong sing bertakwa kepada Allah ya, menjaga persatuan, menjaga ukhuwah. Muga-muga dengan jumlah semakin banyak sak Indonesia engko melok selamat kabeh. Mek ngono tok. Pertemuan mek ngono iku tok. Mulane aku gak njaluk apa-apa. Melbu koran yo gak tahu, melbu media yo gak tahu dan aku gak ada masalah dengan itu semua. Mergo aku gak nuntut dunia gitu ya. Itu pertama. Jadi Pak Bupati saya mohon izin, saya tidak punya wewenang dan saya memang tidak mau sebelum Allah memaksa saya. Sebagaimana Soeharto dulu saya dipaksa untuk menurunkan, kemudian Gus Dur saya naikkan, kemudian ketika Gus Dur dipecat saya yang menampung dia dan saya yang membawa dia keluar dari istana. Kono ojo atik ngongkon aku nang istana sebab aku nang istana Indonesia hanya 2 kali. Kedua-duanya urusan ngedukno presiden. Nek kon ngongkon aku saiki rono berarti kon ngongkon aku ngedukno Jokowi. Aku gak. Ya aku gak. Aku wis paham, ngene lho. Allah punya istilah dzuluman jahula. Allah mengatakan, Pak Bupati mesti tahu wong santri yang fasih ya. Aku pernah Allah mengatakan aku tahu rek nawani gunung-gunung karo segara karo bumi untuk dadi khalifahku ndek dunya. Mereka semua menolak. Akhirnya sing tak tawakno iku diterima oleh manusia. Ancane menungso iku dzuluman jahula, orang yang zalim dan bodoh. Makhluk Allah yang bodoh dan zalim itu namanya manusia. Nah saiki kon takon soal dalan, kon takon soal sekolah gratis, kon soal pariwisata Malang kalah karo Batu sak piturute, kon urusan apa rokok segala macam itu semua hanya akibat dari komplikasi penyakit yang sedang menimpa kita semua di Republik ini. Iku mek akibat, iku mek loro gatel, masih kok kukur, engko liyane gatel meneh. Karena sing salah iku getihe, sing salah iku nyawone, sing salah iku atine, sing salah iku pikirane. Iki nek tak dawakno kok aku dadi masalah nasional, aku gak gelem aku gak melok apa-apa kok. Gitu loh. Jadi ini komplikasi, kan harus ada komplikasi. Diobati jantungnya kena ginjele. Ya tak ya? Diobati ginjele kena paru-parune, diobati paru-parune kena
lambungnya sapi turutnya, itu namanya komplikasi, dan kita sekarang mengalami komplikasi. Ya apa sih karena aku ketawa wis njel kon iku ndolek akhirat ta ndolek dunya. Kan ada wasilah, ada goyah. Wasilah itu dalane, corone, goyah itu tujuannya. Tujuanmu akhirat ta dunya. Menurut kon pembangunan Indonesia dan sak dunia itu tujuannya dunya tak akhirat? Dunya. Lah ngono tak wangi mau aku. Wong jelas tujuannya salah gak padha karo aku. Tapi aku membebaskan. Saya bukan Tuhan, saya bukan nabi. Dadi kon kate runu-runu, tapi aku gak padha karo awakmu. Aku mek sayang karo rakyatmu. Sakno ojo nemen-nemen menderitane. Atiku abot nek sampai-sampean sedih. Azizun alaihi ma anitum, sebagaimana sifat yang digelarkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku dan iki mergo gak tega karo awakmu. Tapi nek kon ngurusi temenan, lho aku duduk pengurus nasional ya. Makanya saya memilih kabupaten ke bawah, Pak Bupati. Nggak mungkin saya di kantor gubernuran Surabaya, nggak mungkin. Saya cuman di Polres Kepanjen, oke, gitu ya. Pokoknya di desa-desa, di Kabupaten Indonesia aku gelem. Karena saya punya percaya kepada teori Allah tadi itu, bahwa sing ngerubah Indonesia aku duduk awakmu gak iso penyakit wis kakean. Tak ngono. Aku saiki takon, innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sesungguhnya Allah tidak akan merubah keadaan suatu kaum sebelum kaum itu sendiri merubah keadaannya. Pertanyaan saya sederhana, afdholiyah tadi, akdamiyah tadi. Sebenarnya pelaku perubahan yang sebenarnya, yang primer, yang nomor satu itu manusia apa Allah? Ada yang menjawab manusia, ada yang menjawab Allah. Kon iso mulak mek ngejik dikene nandur jagung sih. Iso kon nandur jagung. Sapa sing gare jagung iku cukul? Sapa sing gare jagung ku? Jadi kira-kira peran Allah di dalam tanaman jagung pirang persen, awakmu pirang persen? 80-20, oke. Enggak apa-apa, 90-10 apa 70-30 enggak apa-apa. Tapi akeh ndi peran Allah karo peranmu? Nah, jadi aku iki diapa-apakno gak iso ngrubah Indonesia. Aku masih ketemu sopo presiden sopo, mulane aku menolak mereka datang ke tempat saya sebelum Pilpres sampai sekarang. Karena apa? Sampean gak kuat tak omongi. Aku ini pendapat berbeda. Aku gak setuju Amerika koyo ngono, gak setuju. Korea, Jepang ngono gak setuju. Arab Saudi saya aku malah gak setuju. Indonesia iki ya padha, aku jane gak setuju. Cuman aku lah gak berontak, aku lah gak anarkis. Aku mek nyayangi wargane, aku mek nyayangi rakyate, ojo sampai kon nemen-nemen olehmu sedih, ojo sampai nemen-nemen olehmu fakir. Mulane saiki misale kon wedi engko rokok harga termurah satu bungkus itu Rp70.000 nih Pak, ya. Atas usul dari saya salah satu yayasan lembaga konsumen gitu kan. Nanti rokok itu 70 sak bungkus, bongko kan ya. Nah, nek arek Jawa Timur ngeten Pak Bupati jawabnya. Lho wong saiki sak ler 5.000 enak iku apa meneh kok sak ler kok sampai 15.000. Wah, mesti enak rokok iku ngene Pak. Wong arek-arek kok digudo-gudo. Masih rokoke iku kok kei gambar apa jenenge? Kok kei gambar gulu bolong. Kok kene iki ono melinyek-melinyek arek-arek gak tambah. Bayang ono gambar ngene rokoke jek enak. Cik tetep enak wong Jawa ya. Lah ngono sih, kita itu orang yang pandai bersyukur. Mulane wong Jawa gak mati-mati, rakyat Indonesia gak mati-mati, masih pemerintah yang gak ada eli, ya. Ya sik. Masih lho, aku ngomong masih lho. Aku gak ngomong fakta lho ya, aku ngomong masih yo. Iki kan kalimatnya bukan kalimat hukum, ini kalimat budaya jenenge. Masih pemerintah yang gak ada eli, rakyat tetep urip gak karu-karuan. Tetep saiki sing dodol-dodolan niku, sing dodol niku, ya. Angger acarane Mak Iyah kok ngene sing dodol sak embrek. Sampai ono mainan anak-anak, dodol kasur, segala macam. Tidak ada rakyat yang kreatif dan sregep nyambut gawe melebihi rakyat Indonesia. Aku ini gak setuju banyak hal, tapi aku lak murah loh, aku agak terus nete-nete, muring-muring, mulu-mulu lah gak. Wong aku ini biang berdirinya negara ini juga kurang maslahat. Tapi aku gak jelas ngawakmu, pokoknya pendapatku ngono iku. Undang-undang dasar itu ya gak membedakan antara presiden, kepala pemerintahan dengan kepala negara. Misalnya pasal 6, pasal berikutnya. Presiden adalah kepala upamane. Itu sih gak ada masalah. Kepala negara itu beda sama kepala pemerintahan. Kepala rumah tangga beda sama kepala keluarga. Beda. Lah nek saiki KPK itu bawahannya presiden, terus sing meriksa presiden sapa? Lho wong presiden iku gaenane KPU kok KPU bawahannya presiden. Nah, itu karena kesalahan undang-undang kita sendiri. Iku itu pun wis dirusak gak karu-karuan, cek gampang nyolong dirubah menjadi undang-undang 2002. Dadi nek kon ngomong NKRI harga mati, wis mateke biyen kok. Lah ngono. Wis duduk Indonesia sing koyo ngene iki asline mulane aku gak gelem ngurusi kecuali Allah memaksa saya. Gak iso ngurusi perkabupaten sampean gawe apa ae, Pak. Selama sampean di dunia, kon gawe ngene elek gawe kene apik gawe kono ya tidak. Kebahagiaan seseorang adalah neraka bagi yang lainnya selama Anda hidup di dunia. Itu pun
ditambah tidak berniat baik. Gurung mesti menteri punya itikat baik untuk rakyatnya. Gurung mesti wakil-wakil rakyat punya itikat baik untuk mewakili rakyatnya. Wong nemoni kon gak tahu. Kelompok ngene gak tahu. Acara ini kan kudune dibikin bersama-sama oleh eksekutif, legislatif dan yudikatif. Lah ngono kudune ya. Duduk iki sekarang ngadakno arek-arek enom. Makanya aku berpikir arek-arek enom iki meneh-meneh kon sing mimpin rek. Jangkepono pikiranmu, ya. Jejeko pikiranmu. Lah ngono jare Kak Anto. Lah iki gak jejek kabeh ancen gak duwe niat baik kok. Ancen gak tapi duwe niat baik Jakarta iku, ngono lho. Mulane aku nang desa-desa. Lho tapi perubahannya apa lho? Aku gak iso ngrubah, aku mek iso ngejek jagung kok. Engko sing nyokolno Gusti Allah kok aku. Anggitmu pesawat Garuda sing biyen mendarat di Sungai Bengawan Solo, iku nek gak diewangi Gusti Allah iso ta mendarat niku gak meledos. Kan lho sapa sing memandu pilotnya? Kan lho sapa sing mandu pilot? Niku tak kandhani kok jarucanmu kok klenik-klenik ndasmu, menenge ta kon. Gitu loh. Nah, makanya takono sing arek tau krungu ya. Lho iku dipandu pilote. Oke, agak naik dikit. Oke, kanan dikit, dipasno. Terus sing gak tahan pramugari di situ terus ambios iku terus satu-satunya mati dia, selebihnya selamat. Nah, mulane arek-arek sing wedi rokok munda sak piturute ya. Aku ngerti penderitaanmu, ngerti kekhawatiranmu. Tapi aku takon, mosok sih kon urip di donya pisan tergantung pabrik rokok? Kon gak iso ta maklar-maklar nopo ta opo ngono ya? Dodol es degan ta opo ngono lho. Jadi yang saya bawa ke Anda bukan perbaikan negara, wong negara dan pemerintah gak sependapat karo aku gak sependapat karo mereka, dan saya juga tidak ada di Indonesia, tidak penting di Indonesia, dan aku juga tidak akan memaksakan diri untuk menjadi penting di Indonesia. Aku penting untuk cintamu, dan engkau penting untuk cintaku. Muga-muga Gusti Allah ngabulno ngono lho, ya. Aku berharap betul sama anak-anak muda ini. Misalnya wingi demo wis ono arek STM, ono arek SMK, ono arek SMA ya, gurung tahu kedadian cantok. Selama ya ada Indonesia belum ada anak sekolah menengah melok demo. Masih kok ya ono cacate. Ono cacate. Ono sing direkayasa, ono sing arek STM demo. Masa mau ngentot aja di atur negara. Ya ono ngono ne. Loh, ya aja muring-muring, urip iku ono cacate. Urip iku ono cacate. Sing wangi lak lenga wangimu nek ambumu lak badhe. Ya toh? Wis silite masih bintang film paling ayu, silite ya tetep badhe. Urip iku ngono iku aja muring-muring. Di antara arek sing pakai jilbab, apa kabeh taat syariat, kabeh salat gak sih? Ana jilbab mergo cegak angel-angel. Loh, dadi ancene ngono iku urip. Kiai yang ngono, ana sing kiai temen, ana sing kiai-kiaian. Seniman yang ngono cantok ya, ana sing seniman temen, ana sing seniman-senimanan. Biasa, urip ancene ngono iku. Mulane awakmu tujuane iku dunya ta akhirat. Nah nek kon wis gak percaya akhirat sejak awal kaya Amerika, Korea, semua gak percaya akhirat. Tahu ta njupuk tambang emas terus Al-Fatihah sik ta njaluk izin nang Gusti Allah. Makanya malam ini adalah acara yang menurut Allah dipuji dan insya Allah diberkahi semua yang hadir. Mergo iki acara sedekah desa. Kudune sing diadakno setiap tahun di Indonesia adalah sedekah negara. Dadi sekali sedekah negara sak Indonesia kena kabeh lak ngono. Ki gak mek icirit-icirit desa iki. Sedekah kabupaten yo gak ono to. Kan gitu. Gak masalah. Karena pemerintah pusat, aku takon, ono ta sidang kabinet dimulai dengan presidennya ngomong, ya kita harus hati-hati ya, kalau kita punya pendapat harus sesuai dengan pendapat Tuhan. Ono ngomong ngono. Tahu tak Gusti Allah dihadirkan di sidang kabinet? Tahu tak perusahaan itu njupoki batu bara, njupoki lengo, njupoki emas, terus selamatan sik nang Gusti Allah? Lega ono, kabeh mau dicolong-colong, diambil saenake dhewe. Dadi saiki ndek donya iki rek, uang iku tujuane donya kabeh ya ta gak? Tapi ngeluh ndase mergo donya. Lah kon iku lha apa ndolek donya? Wis ndek donya sing kok doleki donya terus ngeluh ndasmu mergo donya. Cik gobloke kon iku. Nek aku gak ndolek donya kok. Aku gak ndolek donya ket pian. Aku gak ndolek bojo ayu teko-teko dhewe. Mergo aku berpihak kepada sing duwe donya. Lah ngono sih. Kon iku wis ndolek donya, ndolek sugih, ndolek rekening tinggi, ndolek akses, ndolek investor, mari ngono ndasmu rengat dhewe, pecah dhewe mergo dhuwit. Lah ngono. Urusanmu mek dhuwit kabeh, tapi gak ono sing sukses to. Gak ono sing sukses to. Aku gak tau ndolek dhuwit seumur hidup. Aku rene, aku gak urusane kok. Aku kok disangoni tagak karo Kiai Kanjeng, terserah Kiai Kanjeng. Disangoni pira aku terima, nek panitia gak nyangoni kebacut panitia. Lho masa iso kon nglakoni ngundang arek saene kae teko Jogja duwe anak bojo nggawa gamelan saene kae terus gak sampean sangoni iku sampean menungso ta setan lak ngono. Tapi tidak ada transaksi. Yang ada adalah tepo seliro satu sama lain ngono rek. Masa ana dayo gak kok sugih wedang? Apakah dayo nuntut wedang?
Ngono lho urip iku. Nah saya memakai akhlak, saya tidak memakai transaksi ekonomi. Jadi sampai saiki aku gak tahu duwe konsep sugih ta melarat, gak tahu. Gak tahu. Aku gak tahu kepingin sugih, aku gak tahu di melarat. Terus pokoknya aku nganut nang Gusti Allah ya apa carane. Wong buktine apa? Aku nek ndolek bojo sapa sing gelem karo aku? Penggawean gak jelas, gak duwe kantor. Seniman iku apa sih? Ya cak cantok. Seniman iku pendapatan itu kon gak jelas ya. Lah gak jelas. Dadi aku iki biyen ketemu bojoku iku jenenge Novia Kala Menjing iku ya. Aku harus kayak Kanjeng Pentas di Senayan, ya di Senayan ya. Terus pas bulan puasa terus buka bareng nek ngarepku ana Novia. Ketoke kok cocok arek iki ngono atiku. Langsung tak lamar, gendeng toh. Lha ancane gendeng sing ngarane aku gak gendeng sapa? Langsung tak lamar terus aku didoni lho baru kenal kok sudah ngelamar-ngelamar cuh niku. Lho, dia lupa ilmu kimia. Kalau ludahmu menciprat ke muka orang lain maka zat-zatnya menyatu dunia dan akhirat. Ngono. Ngono rek. Aku gak ndolek lho, wallahi gak ndolek lho. Aku dhuwit ya gak ndolek. Kayak apa ndolek dhuwit? Dhuwit sing kudu ndolek ikon. Ya ta gak? Kerja keras dadi wong apik dipercaya orang lain otomatis dhuwit melayu nang awakmu. Ya ta gak? Timbangane kon ndolek dhuwit akhirnya ditangkap KPK. Ya ta gak? Lah ngono. Nyun sewu rekor terbanyak lho Malang iki rek. Ya, aku gak ngersulo dan saya senang mereka ditangkap, saya senang mereka masuk penjara karena itu adalah proses yang baik untuk keselamatan hidup mereka, betul enggak? Bayangno kon nyolong gak ditangkep. Lah elek sih. Nyolong iku sing apik terus di penjara. Lah ngono, di penjara itu untuk membersihkan hidupnya, betul enggak? Jadi ucapkanlah selamat. Kirim WA karo bapak-bapak sing sekarang di selamat ya Pak gitu. Sampean sedang menjalankan proses kebenaran, betul enggak? Ngono. Nyolong plus gak ditangkap sama dengan nyolong kuadrat. Ya tak gak? Nyolong plus ditangkap plus dipenjara sama dengan 0. Ya tak gak? Ngono lah enak 0 sih dimana utang kon ya. Ngono. Jadi aku ndelok urip iki sejem lan ndelok Indonesia iki jane akeh sing aku gak setuju. Pendapatmu mengenai Bung Karno gak padha karo aku. Nek tak buka ya sakno awakmu. Pendapatku mengenai Pak Harto gak padha karo awakmu. Pendapatku mengenai Gus Dur gak padha karo awakmu. Apa pendapat tentang saiki-saiki iki? Gak ono sing padha karo awakmu. Nek tak buka aku sakno kon-kon iku wis gak duwe duit. Penggawean wis terancam terus tak ceritani sing gagal tambah stres kon. Akhirnya nyoban nyabone bendino. Gitu loh. Jadi teman sekalian, hidup itu tidak seperti yang difikirkan manusia. Ya, hidup itu tidak seperti yang dikonstruksi oleh ilmunya manusia. Hidup itu lebih luas dari itu. Min haitsu la yahtasib. Awakmu apal to? Mayyatakillah yaj'al lahu makhrajan. Wis diwaca surat At-Thalaq ayat 2 dan 3. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Beli 1 dapat 2 dari Allah. Engko diwaca dhewe. Wa may yatawakkal 'ala Allah, beli 1 meneh, awakmu tukune nganggo takwa oleh loro, nganggo tawakal oleh loro. Wa huwa hasbuh innallaha balighu amri qad ja'alallahu likulli syai'in qadra. Iku rumus jelas dari Allah. Dadi aja nek wedi karo ekonomimu, aja wedi. Sing penting sampean obat terus. Sikil digawe mlaku, tangan digawe nyambut gawe ya toh, pikiran bergerak, angger aktif mesti ana rezekine. Allah menjamin. Wong binatang melata saja dijamin oleh Allah kehidupannya. Apa meneh menungso? Apa meneh anak buah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ta gak? Nek sampai kon menderita nemen padahal kon cedak karo Kanjeng Nabi, sing gak terima sapa? Kanjeng Nabi dhek mesti demo munggah. Ya napa karep sampean iki arek ngono kok. Akhirnya dikai gas air mata, ngono karo malaikat.